Adem banget ra kaya kalungan kulkas ra. Ayo dituku jilbab jersey sing kaya kalungan kulkas sing ra tau ngerti salju nganggo iki iso dadi rasane kaya nganggo salju ya ta. Enek wernane keh banget iki. Wernane enek misty grey, hitam, peter blue, snow white putih bersih. Enek warna pistachio, setun, enek warna forest karo enek warna dark rose. Jilbabe apik, bahane jatuh. Sapa sing wis tau tuku? Apa sing urung tuku? Apa sing wis tau tuku komen ning live-ku. Kok ning live-ku? Komen ning kolom komentar. Bahane piye? Adem banget ra kaya kalungan kulkas ra. Nek iya cepet komen saiki ya.